Kino kok nang sapa? Foto apa ora Pak? Yo yo ndang foto. Kok nampake ndang foto? Yo ora apa-apa. Gak mungkin. Gak mungkin. Mungkin. Gak tahu. Gak tahu. Sekolah. Nek aku Ramadan Pak. Ya ikut Mbah. Jangan. Biasanya ide ini diumbek guys mau nangis. Ngerti suarane bakule go. Prang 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 prang. Iya. Mas, goncek Mas. Apa? Apa kuwi? Lek fotonya jenenge sapa, Lek? Lek fotonya jenenge sapa, Lek? Oh, kuwi ta. Jenenge uang real aku. Enggak apa-apa ngerti segini ben koyo real. Iya. Real iki duit kan dia. Real. Real itu duit apa? Duit Jerman Korea. Gak gedean aku ya. Hati. Drama Wih mah, ngombe bensin. Emang hisap bensin guys. Lah keluar pikirannya. Nggak lipat kayak gendaanku. Awas truk. Gini. Lah Rea iki lho diarani kudul ngono kok. Iya. Lucu kan. Dituting-tutingi. Iya, ngeblok jere. Yo mudeng kok jene kok. Mari yo nek orang mbek iki yo mari ora hisap bensin. Wis mari wis opo. Iya. Wah, jadi. Wala ya. Aku hidung Rea ning kok ketok ning lawang ndek le. Gundul. Gundul sama ngono. Oh iya. Lah, gundul sama uyul pacul. Kayak guru matematika. Masuk main kon. Gak. Tadi apa kono kali. Wis go. Yo. Sakit banget. Bah. Dah nyumbi kapuk. Bayi nyumbi kapuk wah kasih. Enak iki. Ini California kuwi. Kapuk. Oke, Bahiman. Tapi cilik Tun Thailand kuwi. Iya cilik. Thailand kan gede, lonjong ngono. Pun terima kuwi. Lonjong. Mari Bu. Kita nanti melati, Mak. Wis. Mari kok. Wangi ambene. Iki nek makrok wangi. Harum semerbak. Buka kudu sarapan. Poso, Mbah. Poso pola, Mbah. Poso. Poso sungan, Mbah. Poso kendang. Kok kuwi?
Apa-apa kok. Ki sarapan nih, Mbah. Nggak cukup. Ditukok namae. Beri sopo kuwi. Tati. Bene anu kita sing jangan iki. Sendok, Mbah, sendok pemuluk, Mbah. Sendok pemuluk. Sendok. Wae wong cek iki kok pangan kok. Tak cekno. Tangan ngecek engko tak syuting kene tak cekno. Kok iso kowe kok. Oh, licam ning nanas aku. Tapi nanasnya cilik-cilik, kadang tak dagingnya malah seneni aku. Cipuki motone sing tak dagingnya. Aduh tuh. Piye, Mak? Aku nyekel ngene. Jus tong tak wangi. Nih, jusnya. Ora apa tek. Ora lek tak dagingnya. Dari anak kemarin tak daging. Ora kok. Mungkin tahun-tahun kurang gini masih sekolah kumpaan kok. Bocah tabrak. Nangis sih, Mbah. Aku ora bakule nangis sih, Mbah. Kenapa? Bakule nganu nyanyi, Mbah. Aku dadi nangis. Mana? Zero lupatmo 16. Biro. Mau tuku piro? Hilang aku. Hilang. Aku ora nganggo lho. Cilik yo. Layak. Sepirane wis bar. Betul. Bujur. Tak boleh. Ya. Ini lo caranya. Tapi Pak cepet ya. Bayang susu mas moko. Ya gitu. Ini loh. Ini sing kuning. Iya sing kuning tak pangan. Kono kulkas enak amat. Kayak nang freezer. Semangkon nek dadi es wis enak. Ya. Ya lo lewat. Ya. Paling ngerti ya? Dah. Ini loh. Nah, ini parah. Malah ngegurih ki piye? Belum. Ini namanya buah nanas. Ini namanya semangka. Ini namanya melon. Ganti-ganti. Ini namanya buah per. Tengko. Wah. Ini namanya Rea.
beliin. Gak minggu pulang. Kan betul. Betul mulai. Hari raya Idul Adha. Hore. Ya ya. Cuma nambah. Kalau ngantuk. Kok ini Gak betah. Doa tebak. ini deh. Sarapan malah gak jagake pada ngendok nih. Iya. Iya. Oh, rambut padang lo tuh. Mak. Iku nek di Padang no, sing Padang iku HP-ne ora videone. Kaya aku nyuting ning petengan kuwi iki mergo peteng yo kine ruangane ora HP-ne sing peteng. Gak kira lho, kok peteng kejet? Kok peteng kejet HP-ne? Iki enggak. Kok peteng kejet HP-ne? Lho iki gua sudah peteng ora. Yo ngatek menang, guys. Ngatek menang, guys. Kita berjemur. Tumbas nanas, Lek. Yo rene. Cepat, Lek, tumbas nanas, Lek. Beli nanas, Lek. Piro ngene iki yo sakmene. Samponya 2.000. Katanya bakulnya 2.000. Mau dungok. Jaluk ngatek. Wangi. Jaluk ngatek kan ngiwangi Bu Yur kok malah. Kok malah Yo peteng ngono kuwi. Peteng HP-ne. Ora videone dulu ah. Iki layar HP-ne Mbok Padang ora ngaruh. Iki layar HP-ne sing Mbok Padang ora videone. Wis bocah kabeh. Tok iki tok. Layar HP nek di Padang mau nggo video cepet entek baterainya. Mencong piye? Iya sebenarnya nih totone. Agak uyak-uyak. Itok ke enek nek. Penggoang kuwi lho. Penggoang namanya rintang. kok iso. Ya sesuk bakal ora dodol, aku kok dodol. Padu. Biasanya tuku-tuku gak tau dina. Uang yang tangkok minyak. Ya saiki utang. Sesuk kan gak enek bakul. Kita boleh dokter kabeh. Dagangane kondowo sih. Kok percaya meneh, Pak? Bakul puluhan tahun kok.
Iki rasanya mandi. Iya. Elok. Bae jalan-jalan nang ndi? P100 kok Iki channel Mbak. Wong sarapan itu. Engko yo lesu wong engko napa sik nang lesu yo dibakno sing lagi sarapan. Tungguan. Kabeh iki. Tapi sik sitok. Terus piro aku kok biasanya itu wong golek nanas akeh nggo godhog ibu buah. Iku godhog ibu buah godhog iwak. Ban. Bahan dobel. Rai sedina tok ya di pasar gitu. Iya tak tahu Kendalane emang tek. jadi nabi itu separuh besok ora kulangan besok yuk kulangan Aku deh ini pas lewat kono alas enek mumpane mongko gue enek besu. belum mbak nang jadi pergi semua pokok Arang liron ngono kae. ngopo do kono Berdua. Ih, pengkuan lalu berat soalnya lah untuk begini wah pengkuan berat pemerap jalur hijau Leng. Kira. ulo besok wah rak yo sekilo 7.000 pengkuan larang kok gabeng Ya udah. ora iso yo Gak kena gue kok.
karo Ini isinya apa? Pistol. Ini Mbak Mina Arno. Nek ora enak kok. Ana iki kok mau kono. Ora jangan seperti kok. iya nek Mbak Mina gak berusaha. Apa? Bisa iki ya. Ayo. Baik. Makan kulit malah kubah. Oh. Nek sapi ngono. Semoga ikate suwi. Diingi katesmu mbok tinggal kena apa Pak? Mau kata enak kok kurang atau produk bok rasanya kok. Rokok. Ampun itu. Yole California. Kates cuy. Iya. Kebur. Kurang asin. Dari emang ngerok rokok. Melo mae yang dijak dolan. 200. Urung atus kok. Mulai seneng dolan. Baru bahas. Aku es kerja. Baca saja. Dewi coba Apa? kerjaku. Dari di. Kayak orang tua aku gak dari di. Ngono tuh. Jagung larang kok. Ambek beras sampai bang kok. Hanya cang beras sih. Lho isi ngene iki ditangani manuk terku.
Cuma ngambil. pengen terus modeli isi sak pirang-pirang. Tak kira gini deh gimana Jul. Kamu pengen kok malah minta payu. Sakit. Gitu loh. Ini berarti pangkal iba asin. Tuh, mereka kurang asin. Bukan udah biar-biar. Orang gini iki lho Pak mae lagi ning guru kene piye-piyane tempe tok lagi ning gone sapa jenenge Freddy piye-piye Apa? hujanan mbek piye-piye Dan bro kita sekolah Raikol. sana lebu koyo lha iki lho enak suara cek bro bisa untuk pirang menit Udah ya namun nanti susi wae atus kok. Udah. Anam boleh iki wong suara ya. Wae atus kok sang piro. jam pira itu jam 8 yo Jam Jam piro? kok perang ke banyu. Ya wis nek pemirsa ya. Cukup sekian.